sak pangan. Ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong mati iki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan, aku mati, terus kowe dawa umurmu kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku. Kowe nadyan lagi rai tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku iki kondang becik kok. Aku iki kondang apikan kok. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas, ikhlas jan dolan balan iki kok. Oh, lah dalayan ngono mapano. Ngendi sikik ngengku tak pangan. Manut. Ndak sikik apa ning atos. Ndak tak ngempukke. Nek arep empo ya kene iki. Ning ngene iki sok metu gase lho. Nek kene madhes ngono kowe muntah-muntah. Moh aku apa kene iki malah sadurunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah ngewoke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah nya. Kerjaan wis gawe wis. Nek nganti mengko Kakang kuwi klera-kleru le paring pangandikan gedene nyocok atine Bagong. Wo aja takon dosa. Bocah kuwi arep kaya ngono nek nesu ngilani lho kan. Kula tak gawe ati-ati ya Di. Iya sing ati-ati wigatine apa? Gek timbalono kae kok malah merem-merem kok malah turu bocah kuwi. Oh, mana kawan Bagong gawe kaget. Atiku dene kowe sowan ana ing Sukalima, janur gunung kadingaret. Monggo adan sabene kowe kuwi ora nate sowan ana ing Sukalima. Bagong kowe padha raja sak praptamu. Pana kawan. Pangestunipun Penemban Durna tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Oh Dipatih, sajake rada lerem atine kok. Basane ya genep tata kramane ya unggah-ungguhe. Iki lagi pertama. Engko saya suwe ya saya sakarepe dhewe aku kuwi kulino karo Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Patih Sesuki. Lah ra tenan. Sengguna lali Sengkuni winantu ing kabagyan sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo rekena Patih. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat. Bagong padha raja sak praptamu. Ndara Satama. Iya. Wilujeng Ndara bekti kula konjo. Iya, pangestuku tampanana. Nggih. Keng ibu pundi? Hus. Ngandel ora. Wis. Meng kepengin kangen Tau tak nggo balapan jaran Wis ngandel ora. Oh, Bagong kowe aja kebangetan ya Bagong. Iki mapan ana ing Sukalima. Mula kowe kudu nganggo tata krama. Mengkaten inggih Penemban. Kowe ana wigati apa? Apa sok wigati saka karepmu dhewe apa diutus karo bapakmu Semar? Sowan ana ing pertampan Sukalima lha kok dadi mengijen tanpa luang. Nuwun sewu Penemban. Kepareng kula nglairaken dhateng gegembolaning ati kula. Lho, lha kok dadak sowan menyang Sukalima? Apa ora pantes kowe sowan menyang negara Ngamarta? Niki pancen pun dadi lenging ati kula. Kula kepengin sowan wonten ing pertapan Sukalima. Awit kula ngertos Penemban Durna menika mujudaken satunggiling guru mahaguru ingkang saestu lantip panggraitane. Sedaya sami mestani nek Durna niku ala, Durna niku elek, niku jane ora nyata, ming fakta. Anu napa? Niku ming napa jeneng kabar burung sing boten wonten nyatane. Ning tumrap kula Begawan Durna menika satunggiling pandhita ingkang lantip panggraitane tur tresna dhateng siswa-siswanipun. Buktinipun ndara-ndara kula Pandhawa nalika alit dereng saged napa-napa panjenengan kula wentah dados siswa Sukalima saniki sami lantip panggraitane dados pitataning satriya punjer-punjering para sinatriya piye iki mau kok turah omong-omongan
Kalimate wis kentekane. Mula kula pitados nek Begawan Durna niku pancen satriya linuhung. Linuhur. Linuwih. Ndara Janaka saniki dadi wong sing pinter manah. Nggih to? Beberapa kejuaraan disabet semua pialanya niku awit panggulawentah sampean. Iya pancen Janaka kene mulang manah aku. Terus saniki Ndara Werkudara. Ndara Werkudara duk nalika pados banyu degan banyu suci Perwitasari ya tirta pawitra mahning suci niku sampean sing maringi. Jaman golek ngelmu kasampurnan kawruh panunggal. Sastra patri cetha. Sastra cetha, sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra hayuning rat pangruwating ndiu. Niku sampean nggih peparing. Terus sampean didhawuhi supaya nyemplung wonten ing samudra. Ndara Werkudara nurut kalih dawuhing Begawan Durna, wekasan ketemu kalih Dewa Ruci, terus paring tirta pawitra maning suci. Kaya ngoten kok wong do ngandhani nek Begawan Durna niku elek. Eleke nggon ngendi kula tak takon. Asline sampean niku suci. Asline sampean niku pendhita asli, mboten kok pendhita mbiyeh-mbiyeh kaya sing kondang sakniki niku. Wah, Depati mangrukokke niku Bagong iso njunjung derajat kula. Mengke riyen to. Mengke riyen ampun bombong atine sik, ken neruske ature ken neruske. Terus wigatine kaya apa? Nah. Sowan kula mriki-menika penemban. Kula menika estunipun nggadahi raos susah ing batos. Merga kawontenan dusun kula menika sampun boten kanten-kantenan. Kawontenan desa kula, desane Bapak Karangkadempel menika samenika sampun boten tentrem, sampun boten ayem, sampun boten rukun. Langkung-langkung wonten menyebarnya nggih menika gosip virus corona. Niku membuat resah para penduduk desa. Wekasan wis pokoke padha nungsang puyang gudel bingung. Gregeten kula tuku dayaju mbangane corona. Mangkel ora, saya suwe rak saya ora cetha to. Kok sik Bagong kuwi aja ngawu gawar-ngawur. Terus piye? Nah, terus kula niku jane kepengin bangun desa. Bangun desa kula supaya pulih. Wong niku padha ngerti marang ketentreman, ngerti marang kerukunan lan ampun gampang disok-sok karo napa niku pawarta sing saya gawe memedhi tumraping para kawula. Srana kula kepengin bangun desa. Ning kula ngertos wong ajeng bangun desa niku mboten mung agalan tok, tegese ora mung kekuatan lahir tok. Ning muga kekuatan batin. Nah, mula saking menika dinten menika menemban kepareng mboten kepareng kula badhe suwita dados siswa panjenengan. Kula dados cantrik panjenengan lan mugi paduka Sang Maha Guru kula keparenga maringana wejangan ngelmu kekuataning batin tumraping kula menapa kekuatan batin kedah kula upaya wonten pundi papanipun. Kula pitados kalian Penemban Durna napa sakrep pengendikaning Penemban Durna badhe kula nut, kula badhe ngestokaken dawuh. Cekap semanten atur kula nawi wonten lepatipun anggen kula mujatur kiranging parama sastra lan kiranging basa diagung pangaksami wekdal kula aturaken dhateng Bapak Pranatacara matur sembah nuwun. Piye, Kang? Oh, mangke riyen Dipati, mangke riyen. Niki wonten srana ning sampean meneng mawon. Oh, nggih. Lho, kok sik Bagong? Lah musuhe to karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin? Serius. Lahir batin. Bumi langit dadi paseksen. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lati kali ati ora nyawiji sampeyan mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere sak lawase. Kula kinten ket biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Jernyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora milah-milahke siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih apa sing miskin,
Nanging bakal tak tampa lahir batin nggonmu swita karo aku. Estu Panembahan. Tenan Bagong. Oh lah nyenengake matur sembah nuwun nika kula nggawa gula teh. Oh iya iya. Menika diaturke sakniki napa mengke? Mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Wenting kok. Wong mung seprapat-seprapat. Ya wis ora apa-apa, tak tampa wong kuwi jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang salajengipun kula nyuwun dawuh kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula nyuwun pangendikanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Harya Sengkuni kuwi nedeng ngrembug bab impen. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngapa? Ditiliki teng 1001 malam mawon. Mengke teng mriku menawi impenipun kembang menika loro, menawi godhong menika 3 lajeng dipun wolak-walik mawon. Panjen bocah nek wis tumindak elek wis kaya ngono kuwi. Aku ngimpi, iki aku ngimpi yen to kowe kuwi mangku Sang Hyang Rembulan, Bagong. Weh, tegese napa niku? Kowe bakal entuk kanugrahan sing gedhe, kowe bakal entuk kabejan sing gedhe. Lan apa yang mbok aturake mau mbok menawa jumbuh karo impenku, nggonmu bakal dadi panutaning para kawula sak padukan Karang Kadempel nggone bakal mbok bangun mau. Sayekti iki mengko mbok menawa dadi srana kasembataning sediamu, Bagong. Wah, jan tepat. Ora ana klerune. Ndekno Pandhawa kuwi ya akeh pendhita-pendhita sepuh. Begawan Nabiyasa kae yo pinter, ning aku ketoke ora srek suwita karo Begawan Nabiyasa kae. Terlalu halus. Aku golek pendhita sing kira-kira so halus so kasar. Ya gelem tumindak elek, ya gelem tumindak apik. Kok kayane cocok Panembahan Durna. Iya, Bagong. Matur sembah nuwun Panembahan. Lajeng impenipun menapa? Lah, iki mau sejatine aku bakal paring pangandikan kelawan kowe. Nggih. Kemaringipun paring pangandikan menapa? Kowe tak kandhani ya. Bakal kelakon penjangkamu, bakal kelakon nggonmu bakal kedunungan sarta bisa mbangun desa. Waton kowe bisa ngupaya kang aran Kayu Kastuba Mulya. Kayu Kastuba Mulya? Iya. Kowe dadi srana syarat wangunaning desa ing mapan ana ing panggonanmu. Yen kowe bisa nggayuh Kayu Kastuba Mulya, oh, mbok menawa kowe bisa sak traju sak babak karo Raden Werkudara, siswaku duk nalika semana. Lha madosi teng pundi niku? Niku toko kayu do enten mboten nggih? Nek Kayu Kastuba Mulya kuwi dudu kayu sak lumrahe. Ning kayu kuwi kayu nduweni daya. Kayu kuwi nduweni kekuatan. Kayu kuwi kayu sing malati. Sarta kayu ing saben wong ora nduweni. Ya kuwi Kayu Kastuba Mulya. Terus anggenipun ngupadi wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani. Kayu Kastuba Mulya kuwi papane ana ing Gunung Candrageni. Waton kowe bisa munggah ana ing Gunung Candrageni, iso nggayuh Kayu Kastuba Mulya. Oh, apa ingkang mbok jangka bisa kasembatan pembangunaning desamu bakal ngrebda ngrembaka para kawan Bagong. Gunung Candrageni niku pundi? Oh, Gunung Candrageni kuwi sak pinggire Gunung Mahameru. Kuwi mapan ana ing ana Tibrasara, kowe munggah ning Gunung Candrageni. Ing kono ana wujuding kawah. Kowe nyemplunga jroning kawah. Kowe modar iki engko. Nuwun sewu. Kula mlebet wonten telenging kawah. Kowe mlebu ning telenging kawah. Mengko jroning kawah kono kowe bakal nemokake wujuding Kayu Kastuba Mulya. Nuwun sewu. Napa kula mboten pejah, Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara? Ora ana jamak lumrahe wong kang padha nias karo pengendikaning Begawan Durna. Wong akeh wong kang ora padha percaya karo Begawan Durna ing atase golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nanging ngelmu kuwi papane menyang endi papan wae. Waton percaya kowe karo gurumu, mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ingkang mbok jangka, kowe entuk ingkang bakal mbok gayuh. Oh nggih. Nggih ngestakaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bakuh. Nggih, siap. Wani ora? Wonten. Nek nyemplung kawah wae wonten, pun mboten napa-napa. Kula urip ya mung doyak-oyak dep kolektor kok. Lha wong kula nyemplung telenging kawah wae malah
entuk ya kelakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Oh, bagus, bagus. Yen pancen kaya mengkono kowe mangkat to. Dina iki dina ingkang prayoga. Dina iki wektu ingkang apik tibane ratu yen napa engko gayuh bakal iso kasembadan. Ngene nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit penembahan matur sembah nuwun ya sampun paring ilmu kalian kula. Oh iya ya Bagong wis ora dadi ngapa. Ana ki ana partai kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Satama kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Sampun nggih penembahan. Oh iya Bagong tak sangoni puja sesanti. Oh nek Kakang Penembahan Durna niku lair Dedeple teng Astina nanging batin sampeyan ngrangkul marang para Pandhawa. Oh mangke rimin to Depate, mangke rimin. Sampeyan niku nek mboten ngerti niku mang takon aja sok nemtokke manut karo ati sampeyan dhewe kok ndak ora apik kedadeane. Lah nyatane kula ngerti sampeyan menehi pusaka wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu, kayu kastuba mulya niku kaya ngapa kok ya ora tau weruh. Lah kok iso ngandhake papane? Sampeyan wau kula rak pun jawil karo sampeyan to Di, pang meneng mawon iki enten Srana. Sampeyan ngerti mboten Bagong niku sapa? Bagong niku anake Semar. Monggo Bagong niku ora kedadean saka sing gawe urip niku mboten. Nanging Bagong menika dumadi saka ayang-ayangane Semar. Mula Semar nika pancen kondang ora duwe ayang-ayang mergo ayang-ayangane Semar niku dadi wujuding Bagong. Dadi nek Bagong niku mengke tekaning pati, Semare mesti uga bakal nelongso atine. Gedhe-gedhene bakal tekaning pati Dipati. Wah, lah KTP barang ilang. Sin kok sin. Barang ilang wis. Bagong iki nek pancen kon kaya ngono ya printere ra jamak-jamak. Pancen arep mlaku adoh mula tumuli golek sangu kok nyepol dompete wong liya. Oh, Depate, pripun? Bagong munggah wonten ing Gunung Candrageni ora ana ingkang bakal bisa bali urip. Mesti bakal tekaning pati. Nggih, kula ngaturake panuwun. Lah, kejaba saka niku gandeng kula wis menehi dalan. Mula sampeyan ya kudu makaryaning ing abdi kepatihan pripun Kakang Penembahan Durna. Kurawa mangketake. Bagong dilimpe ning dalan, pateni teng dalan. Upama mengko munggah Candrageni Bagong ora tekaning pati, ning nek Kurawa melu gawe srana pati ning Bagong niku luwih becik lan luwih prayoga. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nek ngoten kula tak medal njaba, kula tak ndhawuhi para sata Kurawa laku dedemitan. Yen perlu Bagong dilimpe dipateni. Pun ngoten mawon. Bagong mati Semar pepes ora duwe kekuatan. Semar mati Pandhawa ringkih. Matane Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Kula nyuwun pamit Kakang. Nggih, ngatos-atos Di, ngatos-atos. Musinipun Paduka mboten gadhahi tumindahing kados mekaten menika. Oh, Satama ya kaya ngene iki wong sing kudu mbelani karo sesembahane. Mongko janjane geseh karo atiku. Nek ya wis ben ora apa-apa wong nyatane aku ya mung dadi srana. Wis mengko perkara dosane tak tanggunge. Iki kabeh mung goleke kamukten kowe ya Ngger Satama. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe dadi sawiji karo para sata Kurawa yen perlu bisa gawe srana patine Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Bubarna para cantrik mangke dijanggan padha mangarsama. Pun bapa wong atuamu nedya manjing telenging pertapan. Nggih, ngestaken dawuh Bapak Penembahan. Kaya wis ora ana dawuh maneh Ngger, anak Wasatama. Purna gati ning pananggilan. Sang Pinandhita arsa kundur ngedatun jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading kadhiraken sanggaring perombahan cedhi manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil patraning keprabon gawe setengah saking Mandura tindak nyosri Nararata lamun ngatinon saking Mandura kaya tansah katon bebayaning marga arep melu ngrasake mula janjane aku diutus karo bapak supaya nyusul karo kowe kon bali ning Karangkadempel. Aja meguru karo Begawan Durna. Truk, apa? Aku ndek niat bangun desa. Monggo sawise aku sowan ning Sukalima, Begawan Durna ngendika karo aku bisane kelakon nggonku bangun desa. Yen aku kudu golek kayu kastuba mulya ning Gunung Candrageni, Gong. Kayu kastuba mulya kuwi wis tau weruh rupane urung. Lho, urung. Lah kok tok goleki? Tur kowe manut karo ngendikane Begawan Durna. Kok arep munggah Gunung Candrageni? Pancen sing wis tak antepi, Truk. Jarene Penembahan Durna nang kono engko ana kawah. Nek aku wani nyemplung kawah, aku entuk kayu kastuba mulya, Gong. Kowe eling ora to, Le? Hah?
Sing jeneng kawah kuwi papan sing panas. Panase ngungkuli panas geni ana ing Marcapada. Nek nganti kowe mlebu jroning kawah kuwi mau, kowe mati, Gong. Truk, mbok ora iso ndisi sing keparenge sing gawe urip. Mati urip ora saka cangkemmu. Mati urip saka kersaning sing gawe jagat. Kowe kalingan ra? Jaman Ndara Werkudara golek banyu suci Perwitasari kon nyemplung segara. Aku terinspirasi saka Ndara Werkudara. Ndara Werkudara nekat nyemplung segara wae ora mati malah entuk tirta pawitra maning suci. Aku ya tak nekat nyemplung kawah. Kowe modar. Ora. Kok iso omong nek ora? Werkudara wae ora mati kok. Ndara Werkudara beda karo kowe, Nyuk. Suwe-suwe mangkel aku ngandani karo kowe iki. Minggir ta kowe ora usah ganggu kekarepanku to. Kowe lunga. Ya wis nek ngene bae. Nek pancen kowe ora gelem tak jak bali ngene bae, Gong. Yo tak ewangi yo. Piye carane golek ning aja nyemplung? Ora aku arep tetep nyemplung, aku lho ngadus barang dasare. Aku arep nyemplung, ora sah. Rasa nyemplung goleki saka dhuwur, munggah Gunung Candrageni ya kena. Ning digoleki saka dhuwur. Ora, wis to kowe mulya. Kowe mulai ora. Kowe ora mulai salin perkara karo aku lho. Ora ana kakang, ora ana adi lho iki. Gong, ora edan kowe. Ora edan iki serius aku. Gelem mulai ora? Ora gelem mulai. Aku tegel karo Petruk. Kowe wani wae karo aku. Lho. Sing tak wedeni apamu aku nek kaya ngene iki ora wedi sapa-sapa, Truk. Aku nek wis katokan abang ngene iki wis nekat. Ora usah dadak pisan-pisan kowe dadak ridu lakune Bagong. Gong, aku njaluk karo kowe mulya tenan lho. Nek ora gelem mulih aku meksa karo kowe. Nek kowe meksa karo aku, salin perkara karo aku ana Kakang Adi gelut. Aku mau nek kon gelut karo kowe. Nek ora gelem mulih, nek ora mulih ya wis, aku ning emoh tak wangi terus. Kawah kuwi awane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok. Harga yaksa, kowe duwe kapercayan piye? Mati urip ki ora saka kawah, ning mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung. Mergo aku ki sawijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu kastuba mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu harga Candrageni iki durung ngerti wujuding kayu kastuba mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo muridé kok gawe bodho iki guru ngendi ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayaan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindakke. Terus aku tak munggah nang gunung kene. Syarate ana. Syarate apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngopo? Waton kowe iso ngalahke aku kowe kena munggah Gunung Candrageni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah Gunung Candrageni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku hak lebokke ning wadhuku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungsuh kowe. Iya. Nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Pangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya. Wis 3 sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku 2 jam ora mangane mae. Terus aku panganen wae. Lho. Kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut ora aku mesti kalah mungsuh kowe. Kene aku kalah mungsuh kowe wis ngene wae nyonya. Ya wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu kastuba mulya ya ora apa-apa, sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis ngujudake sawijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa, ning ya kuwi iwakku ra enak lho. Ora apa-apa. Langu lho, ora apa-apa. Pokoke ra enak iwakku, soalnya aku ki ra tau adus. Iya.
Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning wae tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan, aku mati, terus kowe dawa umurmu, kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku. Kowe nadyan lagi rai tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku iki kondang becik kok. Aku iki kondang apikan kok. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas, ikhlas jan dolan balane kok. Oh, lah dalayan ngono mapano. Ngendi sikik sing kudu tak pangan? Manut. Ndak sikik apa ning atos. Ndak tak ngempukke. Nek arep empo ya kene iki. Ning kene iki sok metu gase lho. Mun kene madhes ngono kowe muntah-muntah. Moh aku apa kene iki malah sadurunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah ngewuhke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah ya. Kerjaan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho. Kowe 3 sasi ora mangan nek ora mangan wong kaya aku ngene iki. Engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe urung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan ikhlas mapano. Wah, untal malang denengar Koyangso. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombe. Iki aku malah ngedep kaca pengilon. Hong milahing Mas Tunomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Samane ku dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Baworsari. Ulun Bathara Baworsari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud Bagong kaya ngono. Panakawan. Aduh, pukulun. Mboten nyono bilih paduka tansah momong dhateng jagat kula. Kula ngantoske calon kiblat pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niku urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindake. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Pancen ulun ingkang tansah gawe lakon kita, Bagong. Aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi kelawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantra kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas sabar ora awel kelawan pati kuwi ingkang ndadekake ulun bombong telenging penggalih ulun Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun saksuwene momong kita kuwi ya saora-orane solas laganing ulun tiru kelawan jeneng kita. Mengkaten pukulun. Iya. Lan napa to kang dadi karep kita? Teko kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan pukulun. Ngaten nggih pukulun, estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkrah boten kanten-kantenan. Kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun,
lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun Pukulun apa ingkang dadi gegayuhan kita kuwi bener mekaten Pukulun nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya Pukulun Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab sebabnya menapa Pukulun Karang Kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi Karang Kadempel menika ke bawah keperintah negari Ngamarta monggo rusak ing desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita ing mestine dadi tanggung jawab ing para Pandhawa nanging sabab apa teka para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula teka ora gelem nyumurupi rusak ing desa Karang Kadempel Bagong terus mula kang sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita nanging gandeng kita wis duwe niat saka pamrayoga ulun Bagong kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong kagiat risang kapirangu rinangka kinampit kambeda sang reknaning bawana ya si tukang walang ati mekaten Pukulun iya lajeng keparengipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong dadi syarat wangunaning desa Karang Kadempel nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingna para Pandhawa ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging ngelingake sabab piyayi sepuh padha ngendikake wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane sak ala alaning menungsa isih kedunungan rasa apik mula gandeng Pandhawa kuwi wong satra ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput mula kang sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa inggih ngestakaken dawuh Pukulun iya Bagong sawise kita wujud buta ulun bali lawan jagat kita ulun bali momong lawan kita Bagong nggih ngestakaken dawuh lan dadi pangertenmu yen to niyate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastuba mulya nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alan ayang-ayanganing Semar Badranaya mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun alun bali manjing anggo kita nggih ngestakaken dawuh sawise kaya mengkono kita budhal marang Praja Ngamarta barang wamuk ning Praja Ngamarta wah mengke nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula aja kuwatir iki dadi sarana Pandhawa eling lawan desa Karang Kadempel supaya Pandhawa uga mbantu lawan nggon kita duwe niat bangun Karang Kadempel ngestakaken dawuh Pukulun lajeng kepareng paduka Pukulun kados pundi ulun manjing sajiwa ning ngangga kita kanthi wujuding kayu kastuba kila bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang tumuli budhal marang negara Ngamarta elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga bangun desa ora mung Karang Kadempel nanging desa-desa ing menapa dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa iki
ngestakaken dawuh pukulun monggo latri mancing angganipun ingkang abdi kose kita arep nganggo jeneng sapa waduh lah menika ingkang repot dipun keparengaken kula menika wujud buta kula badhe mawi tenger dedya buta galak nganggo jeneng sing apik Bagong nggih kula bingung mawi nami napa jajal karang kadempel nganti tak rewangi ketuyung-tuyung kaya ngene awakku bareng ketemu Iwang Pikulun Bathara Bawarsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhawa Pandhawa aja banget-banget nggonmu enak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul ora gatekke karo kawulamu kandhani wis ora gugu Durna ki mung nuduhke dalane nek perkara ngelmu kuwi merga saka tekad nggone nggayuh kelawan ngelmu sinartan kapercayan marang gurune wekasan iso kadunungan ngelmu lah kok wis 3 dina Petruk ora bali sepi mamring karang kadempel biasane nek Petruk gareng Bagong ana ning karang kadempel ki mesti desaku rame ne ora jamak endi sing ana wong bengok-bengok kelangan sapi endi ana sing bengok-bengok kelangan wedhus mergo anak kuwi pancen pinter-pinter nggone iso nemokke wedhus sapi sing padha ilang lah jebul anakku dhewe sing nyolong bareng ditinggal karo Petruk karo Bagong lah kok sepi ora ana apa-apa rekake nyetel radio men ana rengeng-rengeng jebule radione Petruk ki saka batu tak tancepke listrik muni pisan terus kobong lah iki engko nek nganti bocahe mulih nakoke alah Semar sing kudu ngijoli ya wis tak rengeng-rengeng dhewe mbok menawa anakku mbarep sik tekle engko tekan kene ketok lemah ki anggere gareng bar liwat ki telapakane jero cethek mergo sikile ngarep kuwi mesti ndlemoke jero sikile mburi cethek cetha nek gareng bar liwat tak nembang sing kepenak wah pancen ya arep ora ana apa-ana kawan ning pancen abdi-abdi karang kadempel ki luwe-luwe abdi pengrawit ki pancen wis padha siaga isih padha jejeg-jejeg lelinggo ora ketang matane merem ning sing wigati lingguwe isih padha jejeg abdi waranggana ya ora pangling sing padha rawuh utawa sebo saos karo kakekne Semar putuku wedok sik antil anting lambang sih jejere ora pangling kuwi sing lagi wae babaran Mbak pemirsa Mbak Orisa karo si Orlando jejere Ganes yo teko iki bagore yo ana ayu yo rawuh wayu yo wis pancen komplit tenan pinggir dhewe kae ora kae dingklek posisi coba tak nggone rengeng-rengeng karo sisan matur karo ingkang wingi mengku gati bengi iki Senar dalu menika mboten saged buntas ngantos setengah sekawan paling mboten 3 seprapat amargi benjing-enjing menika sepawat kula menika terbang jam 8 enjing dados kedah toto-toto kok rabatan aku pengen mancing
sabar. Sing sabar. Ngantri mati. Kowe ora iso dijoli, ora iso dinyang. Mula kok kowe wedi karo penyakit iki ngopo? Sing jeneng kowe tenguk-tenguk ngono kuwi nek kersaning sing gawe urip wis entek tulismu ora kurang jalaran kowe mati. Ngono. Aku lagi nyemar ngene iki nek keparenging Gusti wis entek tulise Semar ya mudhar. Mula apa sing diwedeni? Wong urip kok wedi karo penyakit. Apa sing gula wentah uripmu kuwi penyakit apa piye? Nggih mboten. Mula pasrah ning aja kendhat waspada budidaya. Ngono. Didhawuhi nganggo masker ya nganggo masker. Aku bapak wingi maskere kok bentuke kaya ngono kae. Kentekan sing kanggo masker cawetku. Anjen dus. Wong tuwa bangane ora ketutup lambene. Nggih. Tur kuwi penyakit kuwi iso ditambani. Ngono. Ora usah dadak wedi, aja kuwatir. Sing jeneng virus mlebu kuwi mapan ning tenggorokan. Miturut dokter lho. Nggih. Kuwi 4 dina. Nek tanggap terus dombeni banyu uyah kuwi bakal ilang. Aja nganti mlebu ning paru-paru. Nek wis mlebu ning paru-paru kuwi wis akut. Weh. Akut niku napa? Akut lan kowe. Akut niku wis parah, wis parah. Ora usah bingung, ora usah wedi. Mengko nek kowe keweden, ndak malah ora srawung, ndak malah ora ketemu karo sapa-sapa. Ning ya srawunge dilongi, kumpul-kumpul sing ora perlu ya ora usah. Wis nang omah. Nang omah wae tenguk-tenguk ngombe wedang malah kepenak. Nggih, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Mboten perlu wedi, Pak. Ora perlu wedi. Perlu wedi, heeh, ora perlu wedi. Kuwalik ngomong. Nek kowe wedi ndak malah ora prayoga. Lah iki ngene. Coba kowe ngaturno tetembangan bapak susah, bapak sedih. Susahe sedih mergane. Gabagong lunga, lungane kok pamite ora penak. Meguru karo Durna. Mboten sak digagas wong Bagong ora ana ya ora apa-apa kok. Weh, aja ngono. Sing jeneng anak Semar kudu komplit. Gareng, Petruk, Bagong. No. Upama Bagong ora ana iki sesuk ngenteni nek wis kowe ora ana. Tonyo tenan nek upama padha umure ngono ora. Aku liburan Gareng. Aku liburan. Wah ora pun nembang to pun joget barang kok. Isih kurang aku ki apa-apa mesti kurang. Oh nggih. Setunggal malih nggih, Pak. Sakarepmu karo ngenteni Petruk piye kabare Petruk tak kongkon jujul karo si Bagong. Wah nggih ngestoke dawuh. Nah ngaten. Kula tak nyuwun pambiyantune ingkang dereng nyekar menika sapa? Sapa? Ingkang dereng nyekar menika Ibu Wahyu Krisnawati. Becik. Mangga. Arep tok wenehi apa? Sing modern apa sing lawas, Pak? Moh, sing lawas kusuk. Sing modern. Aku urung apa. Anyuwun sing pripun? Njaluk sing nganggo duduk. Diantil tenan kok iki. Ngewuhke wong tuwa bingungke ora. Tak caosi ya, Pak. Iya caosa napa? Sampeyan piyai sepuh, kula anak niku ya munjung karo wong tuwa sing apik, sing kepenak. Ana alone, ana bantere, cocok. Ora mung alon tok nganggo banter. Nggih. Bagong. Tak elekke ora kena Bagong mlayu tak tututi. Ning jebul didingkek karo Kurawa. Kurawa laku dedemitan Bagong kaya kena pusaka kontal Pak Embung yang ngendi papan dununge. Kok dadi kaya ngono lakone anakku. Jebul niate becik, niate luhur. Bareng ndak petung-petung ming sak Bagong kok duwe gegayuhan kaya ngono.
Aning sing jeneng wong ki ra duwe gegayuhan dikeparengake duwe gegayuhan sing dhuwur. Nggih. Bagong pripun, Pak? Bagong pripun? Ayo do matur ndaramu Pandhawa kon goleki Bagong nek ora gelem aku tak